Ramandaya pati angandika Sri Bathara Rama bebakal sira kiye gampang nglawane wo Rama Kanjeng Rama sesembahan kula Rama pepunden kula. Wah. Rahayunipun ingkang putupun bisa warna dalasan Wapatih Wirapraba. Kinayoman dening Paduka Kanjeng Rama Gunawan Wibisana pamiya mboten. Tartamtu kula sampun kamangsa dening naga pengabaranipun Kakang Indrajit. Inggih. Raden semanten ugi kula bebasan ingkang nyambet nyawa kula namung Paduka Gusti kula Raden Gunawan Wibisana. Ya wis. Patih Wirapraba lawan sira nggir bisa warna. Besok meneh kebak ing pengati-ati nganggo petung sing ganep cipta kang wening. Bakal tumandang apa wae. Mekaten Rama. Iya. Salajengipun sasampunipun Kakang Indrajit kendhang kapracondhang. Lah, iki mengkene. Paripaksa dina iki aku bakal luncat saka negara Ngalengka. Aku wis ora betah, aku wis ora kuat. Nyawang marang pokal pakatin ingkang wa Kakang Prabu Dasamuka. Lajeng Paduka Kanjeng Rama dina iki paripaksa aku milar saka Praja Ngalengka, aku bakal suta kelawan Sri Rama Wijaya. Apa nggih bisa warna? Menawi tetela Paduka Kanjeng Rama badhe manunggal kelawan Sri Rama. Menapa Paduka Kanjeng Rama Gunawan Wibisana mboten dipun wastani tiyang murtad. Nilaraken praja namung ngupadi slameting diri pribadi. Kados pundi Rama? Bisa warna ya wis karben. Penyawange wong liya nyawang bapakmu Gunawan Wibisana. Aku dianggep wong balela ya sakarepe. Aku dianggep wong murtad ya sakarepe. Sakarepe le ngarani, aku ora serik. Sing wigati. Dina iki aku mbebela marang jejeke ngadil kelawan bener. Saka pangrasane ingsun. Jejeke ngadil lawan bebener kuwi mau sing ngasta ya mung Sri Rama Wijaya. Yen to disawang sak klebatan ya mung Sri Rama Wijaya, nanging yen to dipikir kanthi weninging cipta meneping rasa. Sapa sejatine Sri Rama? Sri Rama ku ora ana liya kajaba mung Titi Sang Hyang Bathara Wisnu kuwi dutaning adil. Ya dutaning Gusti Kinen Mangrurah Satru Murka. Jroning atiku aku kepengin nderekake kelawan Ratu Titi Sang Hyang Bathara Wisnu. Kanjeng Rama. Menawi tetela mekaten kula nderek Rama. Mengko dhisik aja gumampang. Burung karuan yen pun bapa iki mengko bakal ditampa. Mung bae sakpungkuripun bapa reksanen. Singgelapura aja nganti klebon telik sandi upayaning mungsuh sabab wakmu Prabu Rahwana wong akal ukil sugih pertikel. Inggih Rama. Mangsa bodho Kakang Pati Wirapraba nggon ngreksa katentemane para kawula dasih. Lho nggih. Ngesaken dawuh Paduka Raden. Lho nggih, sungkem kula ingkang nderek Paduka Kanjeng Rama mugi-mugi tinampi kelawan Sri Rama Wijaya. Bae nggih.
Mati kowe. Andedel gayung gegono Sira Ramandaya ana yaksa kang krama amane wil kathah sini nyuwun pangapunten menawi mboten klentu kula sampun ate pinanggih kaliyan Jengandika Raden wonten negari Ngalengka. Leres mekaten menapa mboten? Nggih. Raden Anoman. Kula sampun nate pinanggih kelawan Jengandika Raden Anoman nalikanipun panjenengan sampun dipun srimpung kaliyan Indrajit. Panjenengan badhe kaobong. Rikala semanten kula rak sampun matur kaliyan panjenengan. Panjenengan Raden Gunawan Wibisana inggih Paladhawa. Sewu lepat diagung pangaksama paduka Raden. Anggen kula clandhakan kula kinten menawi mengsah badhe andhatengi. Mboten dados menapa Raden. Lha nggih kados ngaten menika senopati ingkang tansah nindakaken jejibahan kanthi sae. Tegesipun boten lirwa dumateng sesanggeman. Inggih, inggih. Wah, kula ngaturaken panuwun rikala semanten jenengan sampun saged mbombong manah kula. Nadyan ta kula dipun obong pun bakar kaliyan tiyang Ngalengka. Ing Raden. Pejah gesang menika mboten karana uruping geni. Pejah gesanging titah menika karana Gusti ingkang ngakarya jagat. Nggih, leres. Nen Raden kula sampun dados anteprastiyaning manah kula parikedah kula badhe suwita kelawan Sri Rama Wijaya. Nika lahir batos Raden. Paduka badhe kempal kaliyan Sri Rama Wijaya inggih. Kinten-kinten saged dipun tampi menapa mboten? Kula ingkang tanggal jawab. Anoman ingkang tanggal jawab. Sampun Mas patos. Monggo, nanti dicul mekaten kula dherekaken sowan ngarsanipun Sri Rama Wijaya. Nat langene kawang yen gelar pancamun sarmon. Alam
Narpati ing panca mati Bathara Sri Rama Batra angutus putra Anjani Anoman kya piniji upati mring Sanghyaayu Dawas padake iki kaya Sisenggana Anoman kawula nuwun kasinggihan dawuh paduka sinuwun kula ingkang sowan akarya kagiat rasan tiasing sud sira nganti kelawan satriya bagus iki sapa nggih sinuwun malih-malih menapa menika kadang mudanipun Narendra Ngalengka Diraja Prabu Rahwana ingkang kekasih Raden Gunawan Wibisana Gunawan Wibisana niki apa kang dadi sedyane sinuwun sedyanipun Raden Gunawan Wibisana menika badhe suwita ngaras padha paduka sinuwun Pancawati kula dinten menika kula namung nyemanggaken keparing paduka rehning Raden Gunawan Wibisana menika sampun nate mitulungi kaliyan jiwa raga kula rikalanipun wonten negari Ngalengka. Mila sinuwun saged-saged monggo dipun penggalya kanthi wening. Pasuwitanipun Raden Gunawan Wibisana menika. Mangkir rumiyin sinuwun. Mangkir rumiyin. Pareka muja atur. Kakang Narpati Sugriwa priye? Ngaten sinuwun. Badya alus, badya bagus. Dereng kinanten menawi tulus. Sebab kacang ora ninggal anjaran pepasanipun. Menika kadang mudanipun Dasamuka. Lagak lagu lakon legiyanipun tartamtu boten tebih kaliyan Rahwana. Mila kula boten sarujuk. Kula boten mathuk menawi Gunawan Wibisana kempal kaliyan para kadang panara wonten Pancawati. Kula boten sarujuk. Boten murunga. Menika mangke namung badhe damel kisruh paduka sinuwun kirang napa monggo dipun bersane kanthi wening ing cipta. Tartamtu menika telik sandi upayane mungsuh ingkang kula watosaken menawi ngantos Wibisana menika mangke namung badhe padosi lenaning para wanara agengipun lenanipun sinuwun Sri Rama Wijaya. Kados pundi Kyai Semar? Nggih, mangke nggih. Ndara Surugiwa. Nyuwun ngapunten nggih. Aja digebyah-uyah padha asine. Nadyan to niku tunggale Dasamuka napa mesti? Nek nggih kelakuane kaya Dasamuka dereng kinanten. Wah. Menawi kula Kyai, kula sampun namtokaken. Menawi Gunawan Wibisana menika tartamtu menika dutanipun Dasamuka. Milang-miling madosi lenanipun tiyang Pancawati. Ampun ngaten. Sampeyan aja gedhekke rasa sujana. Nek sampeyan dina-dina gedhekke rasa sujana ora iso turu lho. Upama turu mesti ora anger sampeyan. Sebab enten sing ngribeti jroning ati sampeyan, ngeten. Pun pasrah mawon kalih Gusti sing gawe urip. Wong becik ketitik wong ala ketara. Sampeyan percaya mboten? Nek sampeyan percaya nggih monggo nek mboten nggih pun. Ning bab perkawis kerampunganing perkara enten Sri Rama. Sampeyan ampun disiki, ngeten. Pun nyemanggaaken Sri Rama. Inggih Kyai Anoman wonten dawuh wis mundur mengko aku sing bakal murba. Nian siswa matur marang risang mongko Wipra kadiparan karsaning Kibangot Dipati Yogya sarwiring warna
Apa bener yen to sira iku mau kadang mudhane Rahwana kang kekasih Raden Gunawan Wibisana kaluhuran sabda paduka sinuwun kadang mudhanipun Kakang Prabu Rahwana Ngalengka Diraja pangabekti kula katur sinuwun ya Wibisana sing sun tampa apa sedyanira dene sira Praptana Praja Pancawati inggih sinuwun waleh-waleh menapa mila ngantos kula rencangi kula milar saking negari Ngalengka Diraja menika telenging manah kula sampun boten kiyat purwita ngersanipun Kaka Prabu Rahwana nadyan menika kadang kula sepuh menawi kula raos-raos kula kedang wonten negari Ngalengka tertamtu kula nggih badhe pejah kaliyan Kakang Prabu Rahwana gawe saking kawengisanipun Mulawi saking menika sinuwun kepareng boten kepareng. Kula badhe nderek suwita ngaras padha paduka sinuwun. Sang Sri Rama Wijaya. Kadhawana ngrangsang ingkang inggil gayuh ingkang tebih menapa iki dados dawuh paduka nadyan to kula alit sakit ageng dumugenipun tajah. Kula sendikane dawuh paduka ingkang sinuwun. Wah nek kula nggih pesa boten ngandel. Badhe ndaki tembungipun. Kula boten pitados. Brapane darah Ngalengka, traing buta. Ora bakal gawe gendro. Meneng riyen to. Jangan dikon niku ratu sampeyan. Senengane kok nonyol-nonyol kaya tutup botol. Ben diarani wong pinter kata to sampeyan. Pinter ya pinter ning pinter sampeyan niku mangke minterke kali para kawula cilik sing bodho-bodho niku. Ampun ketok keminter ning ora iso ngrampungi gawe. Omongane terweteh. Muluk-muluk mingklik-mingklik. Ora ngrampungi gawe senengane. Pun mang nderiyen. Yo Gunawan yen to pancen sira lair bat anggone Raswita kawan panjenengan ingsun ya ingsun tampa nadyan ta upama sira iku mau bakal tumindak culika marang panjenengan ingsun elinga ya Gunawan yen to manungsa iku mung sak drema tak rasa lantip panggrahe tamu wening ciptamu menep rasamu Sira wis bisa mikir kanthi wening. Inggih Kindu. Mongko dina iki panjenengan ingsun bakal kepengin yasa tambak goro, tambak setu bondo. Bakal tanggo nyabrang marang Nuswa Ngalengka. Supaya enggal bisa tumekana negara Ngalengka, mulane ingsun darbe sedya ya kuwi bakal mangun tambak setu bondo. Menawi kula dipun keparengaken sinuwun kula badhe nderek suka sabiyantu. Mengkono Gunawan. Inggih. Kepriye Yayi Lesmana? Kaka Prabu menawi tulus manahipun Gunawan Wibisana kenging menapa mboten. Monggo suwawi dipun tampiya lan menapa ingkang dados pambiyantunipun Gunawan Wibisana. Yo yen to panjenengan ayo Gunawan tutno laku jantraku tak tuduhake papan ingkang bakal ingsun yasani tambak guru